sekitar minggu wis kangen anak bojo lur. Kangen ki mulih kono prei. Numpak motor apa numpak bis. Dino motoran royo kesel. Kan kesel yo mending ngabur kono. Sak jam tekan ya. Nah, cocok kuwi. Bagus cerdas kowe. Ya, ngabur. Kowe cepet sedino tekan omah. Cerdas kowe. Apa ya mau ngabur wae? Sak jam tekan omah. Pak motor sing hati-hati. Julandi STNK-ne siap nih helm. Sing safety. Wah, mabur tenan, Cak. Wah, kocok berarti.